monggo dumateng para bapak kang mas tamu undangan ingkang sampun api sampur kuasa legal-legal jumeneng nilaraken sasana palenggan tumuju wonten ing sasana pangibingan tak aturi ngibing sesarengan sumangga hanggene ngibing pas setan pas kulon suruh kamera tidak bisa mundur ya agar pun kita seradingetan waranggono ya keranten sampur pun badai melampah 100 ya agar pun break pas setan pas kulon monggo geser ngetan boten kulon ya keranten kulon itu bek tamu ya geser ngetan malih waranggono dijejer Mbak Karni sebelah wetan nggih. Mbak Karni monggo. Kasusul Mbak Mur ya. Oke. Iya.
Parang ditero